Govinda Kusumana Dado. Asik. Iya toh? Aku gak terima. Ora. Ibu, masa aku secantik ini katanya kayak bajing? Ya ora, nonot gamelan toh. Gak terima aku, gamelane Mas. coba dulari. Ya Enggak, bajing enggak. loncat. Mas Hendri bola aku apa kena? Ya ora kok. Sik, bola aku apa kena, Mas? Lah iku ayo. Mas Andri lho apal lho. Aku gak mau, aku gak suka dibilang bajing. Aku gak suka. Bajing ki anak loro wernane lho. Apa sih ini loh, Mas? Ya, bajing nek sing tukang munggah bengi ning jagung ki berarti jago anu bajing. Bajing loncat. Iya. Terus? Lah terus nek bajing katik gelem gawe sarung ki duduk bajing. Iku Kayak gini agak sih gawe sarung loh. ya Ayo ibu-ibu duduk. pada gawe sarung. Delok loh. sarunge. Iya. Sarunge duduk ngono-ngono ku. Terus? Sarunge biasae ku apa iku blongsong lho apa Dik ngarani. Bahasanya sama. Apa wis ora ngerti ya basaku wis ora ngerti. Ya sudah, itu Ya. dipakai bahasa Indonesia Mancing aja. loncat. Ya itu ya. Aku sengkonge gara-gara ora fit lho. Kurang fit. Iya kah? Aku tadi punya itu loh tadi. Ah. Aku punya tolak angin. Oh, tolak angin apa tolak miskin? Tolak balak deh. Ya benar. Biar Mas, nyanyi lagu apa ini kita? Penting iso tuku Oh iya, weruh. Iya. Tapi aja nada sing dhuwur no Mas. Keteka aku modar. Ayo dikeroyok telu saiki. Hey, hey, hey. Aku wis kandha cium merake cilaka aku wis matur menzane omongan ngantor wis aturi yen potku merake lali banjur ngoncoke sampeyan dadi tekoe. Tangga gas penting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo waras. Aja munamun nuturi kaya kiai. Dunyane wae yen wis mendem drosor dhewe.